kaya kowe kan wis pajeng. Nah. Wis payu, wis duwe bojo, wallpaper-e wis cetok bojomu. Kok saiki ning kene kowe njaluk salaman karo aku? Kan untuk memegang kenangan. Kok dewe-dewe penake dadi lajang yo ngene yo Mas Akbar. Bebas dinggo sapa wae, ki free. Iki no bebas. Bebas Dinggo free. Dinggo sapa wae. Wae. Monggo iki ngersake. Hei, ora ngono konsepe lho. Mas digo sapa wae karyanya, suaranya nek Mbak Elisa. Nek gur karya suara aku senajan duwe bojo yo bebas sapa wae entuk. Nek gur karya suara ayo. Maksudnya arepe ono getaran karo sapa gitu tuh kan bebas, gak ada ikatan, ra mikir mburi ngono lho. Oh, sekarang kamu pakai yang bergetar. Maksudnya tuh apa ya? Listrik cinta itu loh. Oh, setrum. Ah, Oh, itu. bebas. Getaran hati. Getaran hati. Saya niku masih jomblo. Berarti nek kula nggih jomblo masih single pedok single salaman ora masalah. Bebas. Heeh. Nek sampean salaman karo Mbak Lisa, salamanmu mbok gawe-gawe tekan omah kowe kok dibedel ndasmu karo bugareng. Itu loh. Oh, ngono nek jomblo Iya. petuk jomblo. Bebas. Salaman Bebas. Oh, ngono modele ya. Iya. Kok modele ngono piye? Kok ngono. Rasa kakean menghujat walaupun single podo single walaupun Mas Akbar ki oke ya kan sing nyenengi oke. Ya toh walaupun aku yo pancene ora seumuran ya karo Mas Akbar. Tapi enggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Apa ini? Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegeri wae. Mbak Zaina Mbak Zahra aja ngeven banget karo Mas Akbar yo bebas jenenge wong jomblo single and free bebas arep ngeven arep seneng sakarepku. Ngene lho Mas Gareng, tak umpamakan yo. Mbak Zahra kan posisi sekarang di Taiwan. Nah. Saka rasa cintane wae ngetokne duit sing ora sithik kanggo gelar wayang saking cintane. Mergo getarane nyambung. Indonesia Taiwan. Lah aku jomblo, Mbak Elisa isih single. Ya toh jomblo yo an. Saiki ketemu, mosok enek getaran cinta ngono mosok yo salah. Tuh. Sing adoh wae getaran cintane merasakan lho. Oh. Saiki sing petuk mosok ora entuk. Oh ngono lho. Inilah cinta itu kadang memang iya ya ana tetepan cinta itu buta. Kowe ngerti karepe cinta itu buta? Maksudnya piye? Nek wis ketemu getaran cintamu, butakan matamu untuk wanita yang lain. Ora enek wong sing luwih ayu, ora enek sing luwih bagus, kejaba mung siji tujuan cinta. Lah kowe petuk sapa-sapa getar, petuk sapa-sapa getar. Di mana letak cinta itu? Jomblo single kan bebas. Bebas and free. Petuk Mbak Elisa getar. Aku petuk wong wedok liyane getar. Petuk C getar, D getar. Kan yo milih to sok sing paling getarane paling penak ki ndi. Getarane paling penak yo kuwi sing dirabi. Oh iya. Getaranmu penak ora? Loh ya ora ngerti kuwi tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu kan. Golek sumur. Iya kan. Padake nggo tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumure jero ngono. Kan gitu kan dewe-dewe pasangan tuh kan dewe-dewe. Iya. Kabaripun bagaimana Mbak Lisa? Pengestunipun sae sanget luar biasa seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat tau. Iki kan Oktober rada sepi yo. Iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan ya rada ya sepi tenan. Sepi tenan. Oktober, November jal kowe payu pira? Wong bocah. Aku rawani upload jadwal nek sasi ngene iki rawani. Kandhane kok. Bocah-bocah iki yo astagfirullahaladzim kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Wong iki kudu piye carane budidaya. Misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok, urung karuan ngendok, nek ngendok urung karuan netes. Kok seniman kok ngendok iki? Ngendok yo manuk ndendok. Emang seniman ndendok. Apa kowe tau ngerti manuk ngendok? Wis tau burung? Lah yo manuk ki ngendok ning di papan manuk ngendok, bebek ngendok. Ngerti ngendok. Wis tau ngerti? Bertelur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan endok manuk. Rupane piye? Warnanya apa? Warnanya? Putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nek putih blas pisahan. Ya kuwi sing putih rada mbulak. Mas teh puyuh telur niku lho. Nah iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa.